Kangge kang dados enten firmane Gusti Allah niku kirang langkunge ngeten Kang. In ahsantum li anfusikum. Sakbenere nek awake dhewe niku berbuat baik, berbuat kebaikan, maka sebenarnya itu kebaikan itu kembali atau untuk kita sendiri Kang. Ngoten. Niku firmane Gusti Allah langsung ing Al-Qur'an. Nah, insyaallah kula lan panjenengan niku nek napa niku berbuat kebaikan kalih kanca-kanca, kalih tiyang sanese, insyaallah niku kebaikan niku mangke balik ing awake dhewe. Nah, niku kita kedah nglakoni ingkang ikhlas tulus mangke saged dadosna amal kesaenan kula lan panjenengan.